Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu lan utai maqalah atsaniyatu kang nomor loro wa salatsuna lan 30 iku an Sufyan saking Sufyan Ats-Tsauri rahimallah annahu temen setuhune Sufyan iku suila den takoni sapa Sufyan anil unsi saking aring billahi kelawan Allah taala maha luhur sapa Allah. Ma iku apa to huwa utai unsu. Faqala mongkon jawab sapa Sufyan jawab Sufyan teke Sufyan jawab Allah tastanisa. Allah tastanisa arep yen ta ora aring sapa sira bikulli wajhin kelawan saben-saben wajah sobihin kang mencorong. Musyrikin tegese kang mencorong. Wala bisotin lan ora kelawan swara thayyibin kang bagus. Ladzizin tegese kang ladzat fis simai ing dalem ngrungokake wasyarihin lan kang bungake fil qalbi ing dalem ati. Wala bislisanin lan ora kelawan lisan fasihin kang fasih jayyidin tegese kang bagus. Makalah yang nomor 32 dari Sufyan Ats-Tsauri rahimahullah bahwa dia ditanya tentang apa yang dimaksud dengan al-unsu billah, nyaman dengan Allah. Lalu Sufyan Ats-Tsauri menjawab, yaitu ketika kamu tidak mencari kenyamanan dengan melihat wajah yang berseri dan tidak melihat merasa nyaman dengan bagusnya suara, lazatnya suara, yang mana suara itu bisa menyenangkan hati. Dan kamu juga tidak mencari kenyamanan dengan fasihnya lesan atau ucapan yang bagus. Wal maqalatu lan utai maqalah ats-tsalisatu kang nomor 3 wa tsalatsuna lan 30 iku an Ibnu Abbasin saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Annahu temen setune Ibnu Abbas iku kala ngendika sapa Ibnu Abbas. Az-zuhdu utai zuhud iku salasatu ahrufin telu pira-pira huruf rupane zayun za wa haun lan ha wa dalun lan dal. Fazzayu mongko utawi za iku zadun sangu. Lil ma'adi maring akhirat lil akhirat itu kese maring akhirat. Wa huwa utai zat iku taqwallahi takwa Allah. Wal ha ulan utai ha iku hadiyun ngambah lidini maring agama. Suluku tarikin tegese ngambah dalan yuwasilu kang numekaake apa tarik ila tariqati maring dalan al Muhammadiyati kang bangsa Muhammad. Wadalun utaidal iku dawamun langgeng ala taati ing atase taat. Makalah yang nomor 33 dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma bahwa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma berkata, zuhud itu terdiri dari 3 huruf, yaitu za, ha, dan dal. Za adalah zadun, artinya bekal untuk ke akhirat. Sedangkan bekal ke akhirat adalah dengan takwa kepada Allah. Nomor 2 huruf ha itu hadiyun atau menempuh agama, yaitu menempuh jalan yang menyampaikan kita pada jalannya beliau Nabi Muhammad. Sedangkan dal adalah dawamun alat ta'ah, artinya selalu terus-menerus dalam ketaatan. Wal maqalah tulan utai maqalah ar-rabi'atu kang nomor 4 wa tsalatsuna lan 30 iku kala ngendika sapa Ibnu Abbas
Ibnu Abbasin tegese Ibnu Abbas fi maudhi'in ing dalam panggonan akharin kang liya. Ngendika az-zuhdu salasatu ahrufin. Az-zuhdu te zuhud iku salasatu ahrufin telu pira-pira huruf. Rupane azzayu za iku tarkuz zinati ninggal pepaes. Wal haulan utaiha iku tarkul hawa tinggal hawa nafsu. Mahbubatin nafsi tegese pira-pira perkara kang den senengi nafsu. Wadal lan dal iku tarkud dunya ninggal dunya. Min thana'il khalqi nyatane saking pengaleme makhluk. Wa minat tana'umi lan saking rasa nikmat wa tawassu'i lan amrih kajembaran fil ma'akili ing dalem panganan wal masyaribi lan pira-pira ombenan wal malabisi lan pira-pira pakaian wal masakini lan pira-pira panggonan. Makalah yang nomor 34, Ibnu Abbas berkata di dalam kesempatan yang lain lagi tentang masalah zuhud yang terdiri dari 3 huruf tadi. Di sini Ibnu Abbas menafsiri yang dimaksud dengan za adalah meninggalkan berhias, sedangkan ha adalah meninggalkan hawa nafsu, yaitu apa-apa yang dicintai nafsu, dan dal adalah meninggalkan dunia, baik berupa sanjungan dari makhluk, merasakan kenikmatan dan berleluasa dalam makanan, minuman, pakaian dan tempat. Wal maqalatu utai maqalah al khamisatu kang nomor 5 wa thalathuna lan 30 iku an Hamidin saking Hamid al-Laqaf rahimallahu taala. Anahu temesti kelakuan iku ata teko ing Hamid al-Laqaf sapa rajulun wong lanang. Faqala mongko matur sapa rajul lahu maring Hamid. Matur ausini. Ausi kula trima masihati panjenengan ing kawula ai bima kelawan tegese kelawan barang yang fa'u kang manfaati apa ma ni ing kawula. Fitini ing dalem agama. Faqala mongko ngendika sapa Hamid ngendika ij'al ndadekno sira lidini kamaring agama ira khilafan ing kantong kahilafil mushafi kang kaya kantonge mushaf. Wa huwa ta khilaf iku ma barang yasunu kang reksa apa ma hu ing mushaf anidanasi saking kotoran. Kila den kandhakake lahu maring Hamid apa sing kandhakake ma khilafuddin ma iku apa to khilafuddini utawi kantonge agama. Fasyari'atu mongko utai syariat min haitsu innaha saking sekerine temen sedune syariat iku tutau den taati apa syariat iku tusama den arani apa syariat dinan ing agama. Wa min haitsu innaha lan ing dalem sekerine temen sedune syariat iku tujma'u den kumpulake apa syariat tusama mongko den arani apa syariat millatan ing millah. Wa min haitsu innaha lan saking sekerine temen sedune syariat iku yurja'u den balekake ilaiha maring syariat tusama den arani apa syariat madzhaban ing madzhab. Qala ngendika sapa Hamid lahu maring rajul khilafuddini utawi kantonge agama iku tarkul kalami ninggal omongan illa makejo barang labudda kang ora kena ora apa minhu saking kalam. Wa huwa utawi ma iku ma barang layak sulat ora hasil apa al maksudu perkara kang den sejo min umurid dunya nyatane saking pira-pira perkara donya illa bi kejaba kelawan ma. Kala ngendika sapa Sulaiman alaihissalam au Luqman. Ini ragu ya yang berbicara Sulaiman atau
Luqman ini musannaf ragu. Ngendika idza kana nalikane ana apa al kalamu omongan ana iku min fiddatin saking perak kana mongko ana pasukutu meneng ana iku min zahabin saking emas. Wal makna utai maknane iku idza kana nalikane ana apa al kalamu omongan fil khairi ing dalem kebagusan iku kal fiddati kaya perak apane hasanan baguse kana mongko ana apa sukutu meneng anis syarri saking Allah iku kadzabi kaya emas fil hasani ing dalem baguse. Intaha wis rampung apa kalamu Luqman utawa kalamu Sulaiman. Wasa kitu utai wong kang meneng fil haqi ing dalem perkara hak iku kanatiki kaya wong kang ngomong fil batili ing dalem perkara batal. Watarkud dunya lan tinggal dunya minal amtiati nyatane saking bondo illa ma kejobarang labudha kang ora kena ora apa minhu saking ma. Wa huwa utema labudha minhu iku ma barang la tahsulu kang ora hasil apa al hajatu hajat to kebutuhan illa bi kejaba kelawan ma. Watarku mukhalitatin nasi lan ninggal nyampuri menungso illa ma kejaba barang labudha ora kang ora kena ora apa minhu saking ma. Wa huwa utema labudha minhu iku ma barang la yahsulu kang ora hasil apa al matlubu perkara kang den subrih illa bi kejaba kelawan ma. Wan nasu utai menungso iku tangko simuka bagi ila arbaati aksamin maring papat pira-pira dunduman. Kama kaya keterangan kala kang ngendika hu ing ma sapa sayyidi Sayyid ingsun rupane Abdul Qadir Al-Jilani qaddasallahu sirrahu. Rupane rajulun wong lanang la lesan kang ora ana lesan iku lahu tertentu rajun wala qalbalan ora ana ati iku maujud. Wa huwa uti rajulun la lesana wala qalba iku al-asi wong kang maksiat al-gharri kang bujuk al-ghabi kang bodho. Fahdhar mongko wedya sira ang takuna yen ta ana sapa sira iku minhum saking rajul wala takum lan aja jumeneng sira fihim ing dalem rajul fa innahum mongko temse rajul iku ahlul azabi ahli den siksa wa rajulun lan wong lanang lahu kang tetep kedue rajul lisanun utai lesan bila qalbin kelawan tanpa ati fayang tiku mongko ngomong sapa rajul bil hikmati kelawan hikmah artine omongan sing manfaat wala ya'malu lan ora ngamal sapa rajul biha kelawan hikmah. Yad'u ngajak sapa rajul annasa menungso ilallahi maring Allah taala maha lurus sapa Allah wa huwa hale utai rajul iku yafirru melayu sapa rajul minhu saking Allah. Fab'ud mongko ngedua sira minhu saking rajul. Li alla yakhtafu supaya ora nyamber sapa rajul ka ing sira bila di lisanihi kelawan ladzate lesane rajul. Fatahriku mongko ngobong ka ing sira apa naru ma'asihi neraka utawa geni maksiate rajul. Wayak tululan mateni ka ing sira apa natnu qalbihi basine atine rajul. Wa rajulun lan wong lanang lahu kang kutub kedue rajul qalbun utawi ati bila lisanin kelawan tanpa lisan. Wa huwa utawi rajul iku mukminun wong mukmin. Satara kang nutupi ing mukmin sapa Allah taala an khalqi saking makhluke Allah. Wa basara lan meruhake sapa Allahu ing rajul bi uyubi nafsi lan pira-pira cacat awak dhewe ne rajul. Wa nawwara lan madangi sapa Allah qalbahu ing atine rajul. Wa arrafa lan meruhake sapa Allahu ing rajul huwa ila mukhalitatin nasi ing bahayane nyrawungi menungso.
wa syu'umil kalami lan olone omongan. Fahadha mongko utai iki rajul iku rajulun wong lanang waliyullahi kang dadi waline Allah taala maha luhur sapa Allah mahfudun kang den reksa fi satrillahi ing dalem tutupe Allah taala maha luhur sapa Allah. Fal khairu mongko te kebagusan kullul khairi yas kabehane kebagusan iku indahu ana sandinge rajul. Fadunaka mongko ngalapo sira wa mukhalatatihi lan nyerawungi rajul. Wa khidmatihi lan nglumadeni rajul. Fayuhibbu mongko seneng ka ing sira sapa Allah taala. Wa rajulun lan wong lanang. Ta'allama kang belajar sapa rajul wa 'allama lan mulang sapa rajul wa amila lan ngamal sapa rajul bi ilmihi kelawan ngilmune rajul. Wa huwa rajul iku al-alimu wong kang alim wong kang ngerti billahi kelawan Allah ta'ala maha luhur sapa Allah. Wa ayatihi lan pira-pira tanda-tandane Allah. Istauda nitipake sapa Allah Gusti Allah qalbahu ing atine rajul ghara iba ilmihi ing pira-pira gharibe ilmune Allah. Wa syarraha lan jembarake sapa Allah sadra ing dadane rajul liqabulil ulumi maring nampa pira-pira ilmu. Fakhdhar mongko wedya sira antu khalifa yen to nulayani sapa sirahu ing rajul. Wa tujani balan yen to ngeduwi sapa sirahu ing rajul. Wa tatrukalan ninggal sapa sira arruju'a ing bali ila nasihatihi maring nasihate rajul. Suma'lam mongko ngerti sira anna asla zuhdi teman setune asline zuhud iku al ijtinabu ngeduwi anil maharimi saking pira-pira perkara kang den haramake. Kabiriha ya gedene maharim wa saghiriha lan cilike maharim. Li anna man krana temesne wong la wara'a kang ora wiroi iku lahu tertemtu man la yasihu mongko ora sah lahu tertemtu man apa az-zuhdu zuhud. Wa ada ujami'il faraidhi lan nekani sakabehane pira-pira kewajiban yasiriha tegese gampange faraid wa asiriha lan angele faraid. Li anna man krana temen sedune wong la taubata kang ora ana tobat iku lahu tertemtu man iku la tasihu ora sah lahu tertemtu man apa al inabatu bali. Fat taubatu mongko te tobat wa ya tobat iku al qiyamu jumenengi bi kulli huquqir rabbi kelawan sakabehane pira-pira hake pangeran. Wal inabatu lan uta inabah wa ya inabah iku ikhrajul qalbi ngetokake ati min zulumati syubhati saking petenge pira-pira subhat perkara kang samar. Watarkud dunya lan ninggal donya ala ahliha ing atase ahline donya. Qaliliha ya sidike donya wa katsiriha lan akae donya. Li annaman krana temene wong lakona atakang ora ana nrimo iku mujud lahu tertemtu man la yasihu mongko ora sah lahu tertemtu man apa atawakkulu tawakkal. Waman lan tesapane wong la tawakkal kang ora ana tawakkal kang ora ana pasrah iku lahu tertemtu man la yasihu mongko ora sah lahu iku kedue man apa ataslimu pasrah. Fatawakkulu mongko utai tawakal wa ya tawakal iku athiqatu kumandel bima kelawan barang indallahi kang ana sandingi Allah wal ya'su lan putus asa amma saking barang fi aidin nasi kang ing dalem tangane menungso. Fataslimu mongko utai taslim wa ya taslim iku al inqiyadu anut li amrillahi maring perintah Allah taala maha luhur sapa Allah wa tarkul i'radi lan ninggal mengo fima ing dalem barang la yulaimu kang ora mantesi apa ma.
Makalah yang nomor 35 dari Hamid Al-Laqaf rahimallah, bahwa dia didatangi seorang lelaki yang kemudian berkata, berilah aku wasiat dengan sesuatu yang bermanfaat untukku di dalam masalah agamaku. Maka Hamid Al-Laqaf berkata, jadikanlah untuk agamamu kantong, atau berilah agamamu kantong seperti kantong untuk mushaf. Kantong adalah sesuatu yang melihara mushaf tersebut dari kotoran. Kemudian Hamid ditanyai, lalu apa itu kantongnya agama? Jadi syariat kalau dilihat dari ia itu ditaati itu dinamakan agama. Kalau dilihat dari dia itu dikumpulkan, syariat itu dikumpulkan, hukum-hukum dikumpulkan, itu dinamakan millah. Kalau dilihat dari syariat itu dibuat rujukan, dibuat tempat untuk kembali, itu dinamakan madhab. Ini menafsiri ya tentang ad-din ya, belum jawabannya. Kemudian Hamid menjawab kepada sang lelaki yang tanya tadi, apa itu hilafuddin? Hilafuddin atau kantongnya agama adalah meninggalkan omongan kecuali yang harus ya, kecuali yang tidak harus dilaksanakan, yaitu omongan yang tujuan kita tidak bisa tercapai kecuali hanya dengan omongan itu. Entah itu perkara masalah dunia atau masalah akhirat, kalau omongan itu memang harus diucapkan ya harus, tetapi kalau masih bisa dihindari ya, terutama urusan dunia itu dihindari. Nabi Sulaiman atau Luqman Al-Hakim berkata, apabila omongan itu diumpamakan dengan perak, maka diam itu adalah umpama emas. Artinya, apabila omong tentang kebaikan itu adalah perak, atau kebaikannya dianggap perak, maka diam dari keburukan adalah seperti emas. Jadi orang yang diam di dalam masalah perkara hak itu seperti orang yang berbicara pada masalah batil. Artinya ketika ada perkara hak kamu biarkan, kamu tidak jalankan ya, artinya kamu diam itu tidak kamu jalankan, itu seperti orang yang melakukan kebatilan, yang menatik fil batil. Kemudian ini watarkud dunya, ini Sulaiman melanjutkan lagi tentang wasiatnya. Nomor 1 tarkul kalam, watarkud dunya, lan meninggalkan dunia, yaitu harta dunia kecuali segala sesuatu yang harus, yaitu sesuatu yang kebutuhan tidak bisa tercapai kecuali dengan sesuatu itu. Nomor 3, meninggalkan bergaul dengan manusia kecuali yang harus, yaitu sesuatu yang tujuan kita tidak bisa tercapai kecuali dengan mukhalatah itu, dengan bergaul dengan manusia. Sedangkan manusia itu dibagi menjadi empat macam kelompok, seperti yang dikatakan oleh Said Abdul Qadir Al-Jailani, yaitu lelaki yang tidak mempunyai lisan dan tidak mempunyai hati, yaitu orang yang ahli maksiat, ahli berbohong dan bodoh, maka jauhilah orang ini. Dan jangan sampai kamu menjadi dari golongan orang-orang ini.
karena mereka itu ahli siksanya Allah. Dan nomor 2 adalah lelaki yang mempunyai lisan yang tanpa hati. Maka orang ini berbicara tentang ilmu yang bermanfaat tapi tidak mau mengamalkan. Dia mengajak manusia untuk menuju kepada Allah, tetapi dia sendiri lari dari Allah. Maka jauhilah orang ini, supaya kamu tidak disambar dengan lesannya, maka akhirnya kamu menjadi terbakar karena kemaksiatan orang tersebut, dan kamu bisa terbunuh dengan kebusukan hatinya. Dan berikutnya adalah lelaki yang mempunyai hati tetapi tidak mempunyai lisan, yaitu orang mukmin yang ditutup oleh Allah dari makhluknya. Dan Allah memberi dia penglihatan akan celah-celah dirinya sendiri. Jadi orang lelaki atau mukmin ini diberi penglihatan tentang kekurangan dirinya sendiri. Dan Allah menerangi hatinya. Dan Allah memberitahukan kepadanya tentang bahayanya bergaul dengan manusia dan tentang kejelekan-kejelekan omongan. Maka lelaki ini adalah walinya Allah yang dipelihara oleh Allah. Maka orang yang seperti itu adalah kebaikan yang sempurna. Maka carilah orang tersebut dan bergaulah dengan dia dan khidmalah kepadanya, maka kamu akan dicintai Allah. Dan yang terakhir yaitu lelaki yang belajar dan mengajar dan dia juga mengamalkan ilmunya, yaitu orang yang alim billah, orang yang tahu tentang Allah dan tahu tentang tanda-tanda atau ayat-ayat Allah. Allah menitipkan pada hati lelaki tersebut ilmu-ilmunya yang langka, dan Allah melapangkan dadanya untuk menerima ilmu. Maka takutlah kamu, jangan sampai kamu menyelisih atau berselisih dengannya dan menjauhi dia. Jangan sampai kamu menjauhi dia dan jangan sampai kamu meninggalkan untuk tidak kembali kepadanya, kepada nasihatnya. Artinya jangan sampai kamu meninggalkan nasihat-nasihatnya. Kemudian ketahuilah bahwa asli atau dasarnya zuhud itu adalah menjauhi apa-apa yang diharamkan, baik perkara kecil atau besar. Karena orang yang tidak menjauhi perkara haram itu dia tidak bisa atau tidak sah apabila dikatakan zuhud. Dan melakukan segala, jadi asli zuhud adalah nomor 1 tadi menjauhi perkara haram, wa ada'u jam'il faraid, dan melakukan semua kewajiban-kewajiban baik yang mudah atau yang sulit. Karena orang yang tidak taubat, itu tidak sah untuk kembali. Jadi di sini istilah ya, ini jadi kadang rumit juga di bahasa Indonesia, bahwa orang yang tidak taubat itu tidak sah inabahnya, tidak sah kembalinya dia kepada Allah. Maka taubat itu apa? Taubat yaitu melakukan segala hak-haknya Allah. Sedangkan inabah adalah mengeluarkan hati dari gelapnya masalah syubhat, mengeluarkan hati dari gelapnya masalah syubhat. Jadi kalau dilihat ini bahwa
orang yang tidak melakukan hak-haknya Allah itu tidak bisa keluar dari kegelapan-kegelapan masalah syubhat ya. Kemudian selanjutnya adalah membiarkan dunia atau meninggalkan dunia biar dikuasai oleh ahli-ahli dunia. Ini tentang aslu zuhdi tadi, asalnya atau dasar dari zuhud. Yang berikutnya adalah meninggalkan dunia biarkan diurusi oleh ahlinya dunia, baik itu sedikit ataupun banyak. Karena orang yang tidak mempunyai qanaah atau tidak mempunyai penerimaan, itu dia tidak bisa tawakal atau tidak bisa berserah diri. Dan orang yang tidak bisa tawakal itu tidak bisa at-taslim. Jadi ini hampir maknanya sama. Tawakal kan menyerahkan diri kepada segala urusan kepada Allah. Jadi orang yang tidak tawakal tidak bisa dikatakan at-taslim, atau ya maknanya sama ya, berserah juga. Maka tawakal adalah percaya. Jadi yang dimaksud tawakal di sini adalah percaya tentang apa yang ada di sisi Allah dan putus asa akan apa yang ada di tangan manusia. Sedangkan taslim yang dimaksud di sini adalah mengikuti perintah Allah dan meninggalkan berpaling dari sesuatu yang tidak patut. Jadi yang dimaksud taslim di sini ya, bahwa orang yang tidak tawakal tidak bisa taslim. Tawakal bermakna percaya dengan apa yang di sisi Allah dan putus asa dari apa yang ada di tangan manusia. Sedangkan taslim adalah mengikuti perintah-perintah Allah. Jadi orang yang tidak bisa tawakal tidak bisa mengikuti perintah Allah dan tidak bisa meninggalkan berpaling dari segala sesuatu yang tidak patut. Wallahu a'lam bishawab.